Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankum bainahum bima anzalallahu wa la tattabi ahwa'ahum wahdharhum ay yaftinuka an bima anzalallahu ilaik. Fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum ba'da dhunubihim wa inna katsiran minan nasi lafasiqun. Wa anas dene kelakuan hukum gawe keputusan sira Muhammad bainahum ing dalem antarane manusa. Ya manusa mungkin ahli kitab kalian ahli kitab, mungkin ahli kitab bagian Islam sing kaitane sengketa. Kowe gawe keputusan bima anzalallah. Bima kelan hukum anzala ingkang nurono sapa Allah apa. Wala tatabi ahwahum. Wala tatabi lan aja anut sira. Wala tatabi lan aja anut sira ahwahum ing pira-pira nafsune utawa selerane ahli kitab. Nafsu utawa selera utawa napa sing ahwa sing kaitane nuruti hawa nafsu. Wahdar lan waspada sira utawa dia sira hum ahli kitab. Iki oleh makna Imam Suyuti ayat tinuka eli Allah yaktinuka supaya ora iso mitnah atau supaya ora iso mbelokkan sapa ahli kitab ka ing sira. Li Allah yaktinuka supaya ora mbelokno sapa ahli kitab ka ing sira. Ini dari Imam Suyuti. Nah, umum ulama maknane iki biasa. Wahdarhum lan wajih sira ing ahli kitab ayat tinuka yang mitnah sapa ahli kitab ka ing sira. Mungkin kesimpulannya bisa ambak lima anzalallah. Saking sebagiannya perkara anzala ingkang nurono sapa Allah ilaika maring sira. Ya kalau kalian ini. Wa anan sene kelakuan hukum gawe keputusan sira Muhammad, gawe hukum sira Muhammad binahum ing dalam antarane ahli kitab. Kowe gawe keputusan bima anzalallah. Kelawan hukum anzala ingkang nurono sapa Allah ilaika maring sira. Terus wala tatabi ahwa. Wala tatabi lan aja anut sira. Wala tatabi lan aja anut sira ahwa gum ing pira-pira nafsune ahli kitab. Ini mun kula terangaken ketika Nabi teng Madinah. Terus Nabi itu nate ngalami periode Makkiyah, terus wonten periode napa? Madaniyah. Mulane setiap Quran itu ya, jadi bocah-bocah hafid dan perhatian. Setiap Quran angger surat mesti napa? Suratul Baqarah madani yatun. Mungkin wonten suratul Ikhlas makiyatun. Niku termasuk dadi punjere ilmu tafsir. Jadi punjere ilmu ini saka gurune ilmu tafsir terkait keputusan niku jenis makiyah sama jenis napa? Madaniyah. Lah kitenane gampil kata wingi kula matur. Angger tema-tema makiyah iku tema sing kaitane kekerasan. Ke Mekah ini zaman itu bintu-bintu, geting wong ya musir, nutui, ngantemi wah. Ketika teng Madinah niku polemiknya pun intelektual. Paham ya cara tak mangken niku kriminal sing faktore napa intelektual. Jadi Nabi bedino ngadepi pertanyaan wong cerdas yang menyudutkan. Termasuk Nabi di depan umum dibeda. Mat, iku jare Nabi. Iya aku Nabi lagi ya. Kowe nak Nabi pantese ora manggon Madinah, pantese manggon Syam, Sam ardul anbiya. Kok Nabi danten nak teng Palestina, mulai Nabi Ibrahim, Musa, Isa, Yahya, Zakaria mangkene teng di Palestina. Wong Yahudi ku pinter, ngusir Nabi ada itu pinter. Kowe nak Nabi pantese manggon ning Syam, Nabi ning Madinah ora umum. Paham? Jadi masih sepatu pikiran. Jadi cara gejolkan Indonesia aku intelektual ramah Jogja. Ambil wong itu sama intelektual, oh ya akeh. Tunggare anggere wong komodok Mekah Islam yo, Mekah jahiliyah pirang iki. Ngono gak wonten citra-citra yang faktor tempat ora mun enten. Terdiri manusia iso didikte mek tempat. Mana Mekah mana Islami, Jogja sama intelektual. Nyoro Pak Bandung, Pak Jeporo, Pak Indramayu.
Nuruti citra ora karu-karuan, mergo wong dicap nurut omongane napa? Wong. Hakikate mboten mesti kabeh. Wong Bandung salat nggih kathah. Wong Yogyakarta nggih napa? Kathah. Wong Mekah dhewe nggih napa? Kathah. Nabi sempat tertarik. Sebab ayat niku terus Allah nurunaken walau la an sabbatna talaqat tatarkanu ilaihim sayan qalila. Muhammad umpama kowe ora tak teguhno, mesti anut ide-idene wong Yahudi. Mungkin masuk akal. Apa? Masuk akal. Mat iku nabi kok manggon ning gone Madinah. Mak nabi manggon Palestina macem ngono. Dhisik-dhisik nabi manggon Palestina. Nabi Ibrahim Palestina, Yahya, Isa, Zakaria kabeh teng Palestina. Jadi nabi itu kan manggon Palestina ben macem. Tapi tujuan Yahudi Mesir sampai Madinah. Nabi sempat tertarik. Akhirnya ana Jibril ngandani, iku tujuane ini. Iku kabeh ulama peristiwa itu sing dadi asbab nuzul teng surat Isra wa in ka dulayas tafizuna apa minal ardi liyukhrijuka minha. Mereka ini berusaha manipulasi fakta supaya iso ngusir kowe saka Madinah. Paham ya? Ana kena ada di kiai teng kota, Park Sarkem, Pasar Kembang di daerah-daerah maksiat. Itu nak dirayu wong aja gelem. Pantes niayu nang Wonokromo, mergo daerah santri. Sakjane kowe kudu baku, pantes kiai amar ma'ruf nahi mungkar. Lah amar ma'ruf nahi mungkar nak ning Sarkem jelas, nang Wonokromo malah padha kiai ini dendi-dendi nang dadi wis baku, hukum wis baku, aja ana hukum sing nuruti selera. Lha niki kisah nyata, kula ndek kiai PDI tak takoki. Mbah niki kula takok tapi dijawab urusan mergo seneng dhuwit, Mbah. Oh kali-kali jawab Islami, Mbah, sing jujur. Iya piye to? Ya kayak kok PDI lho ngene, PKB ki ini sakit, sing PDI sakit. PDI ngono ki ini tak kira ana. Benar lho, Mbah. Pokoke ning ngarepe pangeran mesti krono dhuwit. Lho aku wani dikisap. Artinya sesuatu itu kalau berdasarkan Islam, tapi benar-benar ditaati loh. Itu masih mungkin loh kita benarkan secara istihadiyah. Mungkin nyatanya fakta, anak produksi ini mesti tukar. Padahal nanti PKB itu cara mentukar. Ini buatan kalau komentar politik, buatan komentar istihad itu salah paham dulu. Jadi saya ngomong ini dalam konteks komentar istihad, tidak terkait sama partai politik. Ini dalam konteks istihad. Istihad amar ma'ruf nahi mungkar itu bukan menyangkut politik itu. Benar kiai ini. Nyatanya ya ada efek yang positif sekali. Nanti kan semua kiai di PKB atau P3 tetap PDI tersambu banyu. Paham ya? Orang budani, orang buat agama. Tetap lumayan loh, kalau kiai ini terponten apa? Lumayan. Nah, teman takut. Bagus, mau nak kiai ini katut jadi nakal. Ya susah apa sekali-kali Gus nak nakal kok katut jadi kiai. Pikiran mak berbasis uzon, pikiran itu berbasis apa? Sekali-kali pikiran berbasis uzon. Nah, setan paling seneng, nah dia podo uzon antar kiai. Jadi itu semua itu menyangkut masalah istihad. Mana kata wali-wali abdal sing ndongane pangeran Gusti kula kepengin dadi bakul teng pasar, kepengin dadi aman wedhus. Ini mau sirine ngoten, umpama kabeh kiai ning pondok, lha sing kiai ning pasar kok, sing kiai ning pabrik kok. Wong tiap pabrik kiai di masjid di musala. Umpama ora ana mantan santri sing dadi karyawan terus nyimpan masjid-masjid pabrik sinten. Sing ngomong Islam ning pabrik-pabrik sinten, ning perusahaan apa? Dan wa akal-akalem, bayangno dadi kiai sing enak. Ning pondok santrine akeh do nurut, awak resik, kesel sithik ana sing miciti. Wis esuk mulang bar mulang fatwa dikhidmati fatwa men. Akal-akalem. Dadi yo penake dhewe. Nah cara Allah boten ngeten. Cara Allah titik sing jenenge kiai mandala Allah. Wong sing iso nunjukno pangeran iku jenenge kiai. Nyempun. Cuma cara hukum adat, kiai teng Jawa niku sing nyekel pondok. Tapi cara hukum niku siapa saja yang berhasil bawa manusia ilallah, ya ilallah, atau mantan sunatan hasanatan yaitu kiai. Dan itu positif dalam konteks Indonesia positif. Teng pondok ana kiai, ning pasar ana kiai, ning perdagangan ana kiai, ning perusahaan wonten apa? Bahkan kula nate maca teng kitab tasawuf. Kabeh jihad yang dikemas dengan awalnya dengan atribut ulama itu orang arah tasawuf. Mereka atribut ulama ini harganya sudah mahal.
Di wong sing iso iku alat, sing wani ku alat. Tapi nek nganggo atribut sing non ulama malah kasih. Mulane sejarah membuktikan kabeh ahli sejarah sepakat Islam masuk Indonesia itu pedagang. Mergo gak larang. Di wong Hindu, Buddha kancanan pedagang atas nama pedagang. Tapi karena komitmen pedagangnya keulamaan, suwe-suwe dengan sendirinya keulamaannya yang menonjol, perdagangan yang kalah. Lan ada walian malah sing kekiyainane mbok dagang. Jadi malah ruwet. Kiai kan. Sudah secara Islam masuk di Indonesia itu lewat pedagang. Memang selain gak ketara murah. Orang gak harus begitu hormat sawangane kok kanca juga gak harus terlalu sakral suasanane wong sawangane mau kanca napa dagang. Akhirnya Islam masuk ning Aceh udah mergo sawangane lewat dagang. Begitu juga dalam konteks Jawa. Ahli sejarah sepakat kali Jogo diterima ning desa-desa mergo lewat wayang. Lewat sesuatu yang murah. Lan awalnya nganggo keulamaan ras jigoten wis dosa. Ya langsung larang to. Dadi tarif Islam tahu-tahu wis larang. Mungkin ngambil standar ke ulama. Wah, itu ketat pertama. Jadi cerita ilmiah, cerita istilah, buatan dikte dengan cara berpikirnya, buatan ini. Kalau cerita jujur, cerita ilmiah. Jadi orang tuh tentang kaitannya, buatan apa. Ikhlas ya, penting ya ikhlas. Paham ya? Jadi kersane Allah Taala itu ono Islam dan Buddhisme. Makanya jenis rahmatan lil alamin. Lil alamin juga lil alamin. Kabeh ora santri tok, ora NU tok, ora wong PKB. Wong PDI ya berhak rahmate Allah. Wong ndi. Nah, termasuk rahmate Allah wong roh agama ya kepen ana agama. Ana keberatan tapi keberatan wonten kiai kok ten. Lha keberatane urusan apa? Sawangane niku lho Gus, kiai itu tukaran dalil lho sawangane. Jadi pikiran sawangan itu. Ajane aku Islam tenan dalile wa anikum bainahum bima anzalallahu wa ma anzalallahu ala ulama amar ma'ruf nahi munkar. Dalam semua konteks di mana ada kesempatan amar ma'ruf nahi munkar itu masih Islami. Gitu. Memang butuh keramat. Misalnya Mustafa kalau gak wani pakem mau curiga, dia nak Gusmi wong gak curiga, dia butuh keramat. Kalau gak curiga, wah ngejel ngono-ngono itu butuh wong sahabat tak Gusmi, dalam konteks Indonesia itu. Bisa kancaran artis, kancaran Natal, uang terus udah, kecil. Ya nyatanya kalau dana tenang, jadi butuh keramat, nyatanya kalau dana apa? Tenang. Tapi tetap kita harus menghargai proses wa ankum bainahum. Jadi keputusan tertinggi kaya apa sing diturono pengiran. Terus wala kata biawahum ojanut selera. Ini anut selera macam nuruti amar ma'ruf nahi munkar paling enak yuk. Jadi kiai bodoh, jadi kiai pidato, amar ma'ruf nahi munkar untuk opah. Tapi hukumnya tidak begitu. Ya, hukumnya harus tetap hukumnya. Jadi semua proses sing ono amar ma'ruf nahi munkar niku semuanya tetap dianggap proses Islam. Kita tiang India, tiang saking Gujarat, teng Aceh niat dagang. Tapi misi keulamaan itu terbawa. Sehingga ketika proses dagang benar-benar ngasilno Islamno tiang Aceh. Kami tak sekali Joko, ini gawe wayang tapi Islamnya kental. Hasil Islamno wong Jawa. Tiba gue memaksakan bahwa Islam ngadu keulamaan anak-anak kebencian. Kok ora jimboten salah atau cekak napa? Salah, pleta-plete ning dalam salah. Jadi pertama dakwah itu semangat nyalah nono itu jos. Sesuai semangat kebencian itu. Urung suwe wis maksudno. Nabi Nuh maksudno ngenteni 950 tahun. Jadi kakuati 950 tahun lagi maksudno. Fala bisa sujud alfasanatin ila komtina napa? Jadi maksud none sausé kakuati ber 950. Wala tetapi awalum lana janut siro ahwal min selerane ahli kitab. Li Allah yakinu kabak iman jalawah supaya orang nguji utawa orang nyesatno sapa ahli kitab kain siro yudilukan badiman. Sangi sebagian perkara anjale kang nurono sapa Allah apa iki samaring siro. Fa in tawallu mongko lamun mengo sapa ahli kitab anil hukmi sange hukum al munazzal kang den turun
Waro dulan ngertano sapa ahli kitab wa rohu ing saliyane hukum munazzal. Fa'alam annama yuridu wa yusibu bi ba'di dunubi. Fa'alam mongko ngerti sira annama yuridu wa. Hanya mesti ngertano sapa Allah. Ayusibu mento mekenakno sapa Allah atau mengenakan sapa Allah ing ahli kitab. Bil ukubati lan kesiksan di dunia ing dalam dunia. Tiba di dunubihim sebab sebagian desane ahli kitab. Kalau mereka melawan berarti sepanjang Allah ngersakno dikai musibah tiba di dunubihim. Allah tikang atau harang modern kali sapa ahli kitab ha ing kene. Wa min halan istahsani jurub atawali kali mengo utawa melawan semua ini tawali mengo sangka semua. Wa ijazihim lan mal sapa wa ahli kitab ala jamiha ing atase kajian ilmu filukro ala jamiha ing atase kajian ilmu filukro ing dalam akhirat. Wa inna katsiran minan nasi la fasikun. Wa inna katsiran lan sak temene wong akeh minan nasi sing menungso ora fasikun artine fasik. Ki ada menungso iku fasik. Fasik itu cara berpikir, cara perilaku mesti rata-rata nyulayani perintah pengiran. Apa hukmal jahiliyah tiapku? Ana ta ing keputusan jahiliyah. Ya buhuna padha goleki sapa ngate. Iku nek ora anut hukum wa ka anut hukum jahiliyah. Iki Allah iku. Kowe nek ora anut hukum wa ka anut hukum jahiliyah. Bila Islam ya wa ta ilam ta. Rupane hukum jahiliyah ya tubuna minal mudahanati wal maili ida tawallu. Tegese nuntut sapa ngate minal mudahanati sange mudahana. Bahasa basi lho. Sawangane ora iyo sama iyo ora. Wal maili lan condong ning konsep ahli kitab. Ida tawallo nalikane menyu sapa ahli kitab. Istifhamun ingkari utawi dawu apa hukum jahiliyah iki dadi istifham ingkar. Wa man ahsanu min Allah hukmal liqaumi yuqinun. Wa man tisapa ila ahad dadi seorang wong siji bahkan luwih bagus min Allah sing Allah. Apane hukman apane hukume di kaum yuqinun kedue kaum sing yakin. Aida kaumin menurut kaum yuqinun kang yakin sapa kaum iki lan hukum. Khusus dan tertempatna sapa li kaum yuqinun dikiri lan sebut. Ya analum krana satene kaum yuqinun iku alladzina iku wong akeh tadabbaru kang angen-angen sapa kaum yuqinun ku ing hukum. Dadi ngaten ini dawuh Allah. Lan jenengan anak ngaji itu ngaji kitab-kitab tasawuf. Nanti kana wa ta'ala pe nek ora anut hukum wa, iku apa terus sampe anut hukum napa? Jahiliyah. Padahal hukumnya Allah itu yang terbaik. Hukumnya Allah itu yang terbaik. Misalnya contoh paling gampangnya. Manusia dengan selera nafsunya itu pasti pada level kedua. Level kedua dalam segala hal itu paling banter level kedua. Di misalnya ketika ada pornografi atau apa saja, orang itu dengan selera nafsu ya mesti janggal. Wong delok wong blogger kuwi enak kok dilarang agama. Jadi dengan selera nafsunya itu pasti tidak senang. Nggih, tidak senang agama maksudnya. Agama kan melarang pornografi. Kamu dengan selera nafsu kamu pasti melawan agama. Mungkin barang enak kok dilarang. Free sex atau zina itu keberatan, wong enak kok dilarang. Ya bodoh marang keberatan nak poligami dilarang. Oh enak kok dilarang. Jadi nak nuruti nafsu itu tidak ada selesainya. Lah itu awal-awalnya karena kamu tidak nuruti hukmu. Lah nek cara tasawuf hukmu mboten kok harami zina mboten dimulai ke harami zina mboten. Iku gara-gara kuwe nek mati dunya nek mati urip ku nak kumpul wong wedok nak duwe akeh nak zina nak nik-nikah. Buat kali-kali model nganggo bahasa wong sing bener-bener wong tasawuf. Iku wa qurra'atu aidin apa sholat. Ketika seseorang sudah pakai hukmu itu sudah bisa nikmati sholat, nikmati zikrullah, nikmati munajat. Itu malah kewalian janggal. Enake opo sih nikah? Enake opo sih selingkuh? Wes kali-kali kowe utak kematimu wis sesuai hukmu. Jika karena kamu sesuai hukmu ya kamu nikmati bener-bener sholat. Iku talajud billah. Iku sing dimaksud waladina amanu asyaddu hubbal. Lah wis sauk ning Allah. Sehingga kan sauke ning Allah kowe ambek selingkuh tak kepikiran. Jadi kita ngarah protes selingkuh kok haram, enak kok haram itu berarti dia mesum kira Islam lebih dia. Ya bener akhirnya kira selingkuh lagi kira dia selingkuh. Ibu dari semua orang kok sekedar haram halal zina boten. Zina salah haram. Mesti haram. Tapi kowe kok isih janggal.
Diharamno lho iki jandal. Wong enak kok, ha? Mergo kowe rong tau ngrasakno barang sing luwih enak tinimbang wong wedok, tinimbang donya iku munajat ning Allah Ta'ala billah. Nah, mau kowe sing makom iku ora sak pati jagal teman-teman to, nuruti hukum ora pati jagal. Mengko sing mati Allah. Wong ulama-ulama sufi sampean delok teng ngene hikam teng Ihya. Wong sufi nek mati pangeran niku sampai tangklet ngeten. Ainal muluk bihadil ladza. Raja-raja enak ini. Dadi dene cara wong liya wong dadi presiden dadi raja kan enak to bojone wae, selire akeh, pelayane kuwatah, dayange kenapa? Tapi orang-orang sufi ketika kalah bilang sampai meniru ainal muluk bihadil ladza. Enak raja. Begitu juga Imam Abdul Qasim Al-Junaidi, Syabdul Quwasir, kabeh menikmati kehidupannya dengan Tuhan. Delok teng mana aja. Syabdul Qasim berdali kesuwun salat niku pembantune orang ibu dia sudah menikmati Allah. Nah, potongan-potongan kok Syabdul Qasim mbok critani wong wedok enak nek ora masuk. Lah kamu coba kan ngenteni maksa. Tetep ra dino nek buta maksa. Iku wong jog ora masuk. Paham ya? Jadi kudu sampai level wakur roto ini napa? Sholat. Nyaman itu nak napa? Sholat. Jadi paham ya? Anti zina, anti maksiat bisa dilawan dengan dua hal. Satu secara fikih, memang kita anti zina karena di zina itu haram. Kita mau nyolong atau nyolong haram. Tapi melawan begini itu butuh perjuangan. Ini jenis jihad akbar. Kalau nafsu tetap berontak, akhirnya pengetan butuh perjuangan. Ono makom sing buta perjuangan, itu makomnya para wali. Itu dia sudah tahu bila, sudah sangat nyaman dengan Tuhan. Ya nyaman, tidak kepikiran dia. Jadi rasa ngelawan nafsu musuh nyaman dengan pengiran, tak usah. Lalu milih nyaman, milih pertentangan ngelawan. Wah, jangan sekali-kali mau hikayat sufi, cerita-cerita sufi. Ini uripnya nyaman. Paham ya? Itu termasuk mengakali hukumnya pangeran. Dan masalah itu jagal juga hukumnya pangeran. Itu kadung dasarnya nafsu. Terus level kedua jadi nafsu. Ketiga melahirkan nafsu. Jadi nafsu kayak narkoba. Semakin ngombe, semakin kecanduan. Wong itu ngoten. Semakin sampeyan sering, semakin jadi kebutuhan. Ya sudah, kita tak tahu. Dua ini ngoten. Yang pertama iso ayam jadi 1 juta. Enggak naik buat turuti terus. Gak lega sih ada di tabungan 2 juta. Turut terus nanti ratusan miliar urung tetap urung kuat. Tapi ketika kita tawakal oleh bahwa kasbu sudah merasa hanya Allah yang bisa mencukupi, dia pun gampang nyaman. Padahal budi bawa tuh hasbi Allah wa nikmat wakil. Tapi rasi jiwa ya. Maksudnya Allah yang mencukupi maksudnya orang. Nah, bayangannya orang itu berdekat dua harus dibuat maksudnya pikirannya tolak tenun santai. Ini buatan tok hasbi Allah sudah cukup dengan Allah. Saya nyaman dengan Allah. Saya tidak perlu nunggu nyaman dua pornografi, porno art. Si mergaku nyaman be Allah. Jadi urusan tenun santai tok yang buat hasbi Allah. Malah yang penting gue nyaman be Allah niku. Senangannya udah mau hasbi Allah terus pikirannya harus dicukupi Allah santai ramah di tenun nyaman. Mana sih nyantet ya orangnya sama di Paham ya? Terus hukmu itu harus dijalankan dengan dua metode. Itu dengan metode fikih. Memang kita anti zina atas nama fikih. Dengan metode tasawuf. Memang suara kepikiran. Paham ya? Suara kepikiran mau maksiat. Mungkin nyaman dia pengen. Wa manti sapa iku asane wis bagus. Minawa iki nimbang Allah di kaum apane hukuman keputusane di kaum yo kedhe kaum sing yakin. Akhirnya hukumnya Allah, hukum yang paling nyaman dibanding hukum jahiliyah. Sama nak maca teng ngene kitab-kitab tasawuf. Misalnya nerangkan sholat. Sholat itu satu bentuk munajat yang pangeran. Di situ orang sambung ke pangeran. Nah, teng ngene metode logi Kristen, nah teng ngene niku ora ada nyambung ke pangeran butuh pendito. Islam buat wong sambung pangeran ora usah liwat napa wasilah, ora usah liwat pelan. Kebesaran Allah menyatu dengan hati. Jadi ketika kebesaran Allah menyatu itu kan tidak ada kebesaran raja, tidak ada kebesaran negara, tidak ada kebesaran apa-apa. Itu orang pengira. Meskipun ya tidak ada kebencian dengan negara, juga tidak ada kebencian sama orang lain. Tapi kan menyatu takbira walhamdulillahi takbira. Terus puncaknya menyatu nabo inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Gusti urip kula, ibadah kula, mati kula, urip kula kangge lillahi rabbil. Itu sudah nyaman.
Tapi ketika kowe didikte maksiat kan, mosok urip zaman akhir tanpa bang mosok mungkin. Mosok ahli politik, saiki serah global, mosok wong ra butuh Amerika gak mungkin. Dan sing ahli pacaran, ahli wedoan, urip sama wedoan yo iso. Ora bare. Karena belum menyatu dengan Tuhan. Kalau menyatu kita tetap keputusannya kul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil menurut Gus, nah supaya makam tok kono cek ora pokoknya hukum kudu tok kono. Enggak bisa sampai nganggo hukum. Ini kan butuh makam tertentu Gus. Tidak bisa, itu ajaran Islam. Kamu harus menuju ke sana. Senengane kiai-kiai kan urung makom, urung senengane kok dikte wong urung makom. Nek tahu aturane Islam itu kudu makom-makom, apa sing aturan. Ngono syariat itu boten. Memang ajaran Islam begitu. Kul inna sholati wa nusuki. Wong makom lah diranak-ranakno. Senengane kok ngilani wong urung makom. Ora urusan kilan-kilanan makom itu syariat Islam. Gelem ra gelem nek wong Islam kudu sampai menyatu inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil urusan makom-makoman, itu hukum jadi makom-makom, hukum itu hukum. Ya, alladzina amanu ilang-ilang wong sing iman la tatasidu, pengalap sira kabeh al-yahudi wa yahudi lan nasara lan nasrani auliya ing sira-sira kekasih. Tuwa lunazumkan saling asih sira kabeh yahudi nasrani wa tuwa dinazumkan saling kasih. Kowe wis dadekno yahudi nasrani teman saling kasih. Di atas nama akidah kuya juga berteman atas nama akidah sehingga nopo berperan akidah itu sampai kebaluhum awliya ubadin ba'lum di sebagian Yahudi awliya ubadin ke antar mereka itu jan konco tenan ya antar mereka sendiri kuya rakancanan bahasa-bahasa ittihadihim fil kufri kok mereka sama-sama kasih ini tenggene sis papat itu wis sore malih kuya kancanan akrab wong Yahudi Nasrani kuya rugi. Mergo antar wong Nasrani, antar wong Yahudi mesti akrab banget. Ambek kowe mau basa-basi. Lah wis basa-basi kowe kadung ninggalo kancam tenan. Kowe wis ninggalo wong mukmin, kono nampa kowe tetep basa-basi wong gitu aku. Mulane tengene Gus Papa tuha antum ula itu hibunahum wala yuhibbunakum. Repot. Lha kowe mbok wangi seneng wong Yahudi Nasrani, ha ula itu hibunahum toh wala yuhibbu. Nah, mereka ada seneng kowe. Jadi itu masalah psikologis. Karena kasus santri atau kiai ini pun repot nak melanggar niku. Kecuali kalau santri sok implek kancanan wong kampus. Wong kampus tetep paling akrab tenan ya wong kampus. Wong pacaran tenan akrab tenan. Wong dunia. Kancanan di santri tetep basa-basi murah dunia. Begitu juga sewali santri jadi Mustafa tetep akrab mek padha santri. Kancanan wong yo tetep basa. Itu sudah hukum psikologi, hukum dasar psikologi. Orang perasaannya pasti begitu. Pejabat ngancanan kiai, ya basa-basi. Bapak politik, bapak pilkada. Lah kiai ya bodoh, pas diundang ning acara pejabat basa-basi. Nanti terus latihan baris apa-apa prosedur agak mulino to. Biasane pelang-pelang tanpa prosedur, tanpa protokoler, diwaparator. Ya sesuatu yang basa-basi menyiksa kan dari orang baik. Nama antum ulai itu hibunahu malah itu hibunan. Itu repot. Paham? Karena sampean zaman akhir kan sono ono tokoh diterima semua pihak. Itu kebanggaan semua pihak tinggi. Kena poligami ditentang wong sing tentang apa? Poligami ora ono pihak. Lah nek sing anti poligami ditentang wong sing tentang apa? Poligami. Wong kowe ora poligami wis setuju poligami. Jadi mereka masuk ini praktek orang poligami tetap seneng. Mereka masih kesempatan. Dari kalau itu tahu, keserak tidak poligami pasti hukum itu. Kewono itu apa ini biakin tak bulat-bulat. Apa ini kalau bulat. Paham ya? Jadi itu masalah sama. Wartawan banyak poligami dia basa-basi karena rame-ramenya poligami banyak poligami. Dia sebenarnya tidak tersiksa mau dihukumi haram atau salah tidak tersiksa. Ini di dunia ini tersiksa lah Qurannya apa aja bangkrut. Pia ini jawab semangat itu sudah pasti sama saya. Bentole. Hubungan. Paham ya? Orang dunia biasa-biasa mah, apa berlebihan ini.
Malah dalil barang. Memang kok basa-basi mbok dalili. Malah kabeh. Paham ya? Jadi urip ini sebenarnya Al-Quran itu sangat intelektual. Al-Quran itu sangat intelektual, sangat rasional. Ba'duhum awliya'u ba'din. Ujung-ujungnya wong Yahudi atau wong Nasrani ya, antara mereka menjadi antara wong Yahudi, antara wong Nasrani itu benar-benar ba'duhum awliya'u apa? Berarti ini antara mereka sendiri itu ya benar-benar teman. Nah, ambek gue ya kok bahasa. Lah gue kadung kancanan tenanan, loro gue. Paham ya, loro. Loh soal memang kita harus toleransi itu jelas ya. Kita harus toleransi. Tapi nanti anti kancanan tenan loro. Paham ya, itu tetap loro. Wa man disabane wong ya tawallahu iku nguasani napa kancanan tenan sapa man wong Yahudi lan Nasrani mikum sing sira kabeh. Fa inna hum qad teman min bumi sani Yahudi Nasrani. Min jumlahi. Tegese kaya Yahudi Nasrani. Inna wa ta'ala wa la yasiran nujuna sapa wa kaum muslimin ing kaum sing dolim. Bimualati ing kelawan ngakrapine wong dolim min al-kufar ira wong kafir. Fatara ladina fi qulubihim marad. Fatara mongko ningali sira alladzina ing wong akeh. Fi qulubihim kang tetep ing dalem atine alladzina maradun telor. Aidu futi qatin tegese lemah itikad. Ka Abdillah bin Ubay al-Munafiq. Kaya Abdullah bin Ubay al-Munafiq. Isariuna itu padha gegancangan sapa alladzina fi qulubihim maradun fihim ing dalem Yahudi Nasrani. Iku mualati. Tegese ing dalam nguasani Yahudi Nasrani. Maksudnya ngancani akad. Ya kulo na padha ngucap sapa alladzina fi qulubihim maradun. Muktarid diri nahale gawe alasan kabeh anha saking ikilah menyangkut mualah anha saking mualah. Nafsa antusibana dairah. Nafsa kuatir ingsun antusiba ento mekenali. Nafsa kuatir ingsun antusiba ento mekenali nang kita apa dairah apa musibah. Ya dulu ingkang mubeng pihak lan dairah pada rupa tahun alih nang atas kita. Menjaga bin saking angele pangan awala batin total. Tawala imu lan ora bakal menang apa amru Muhammadin, apa urusane Muhammad. Fala yumayru namangka ora padha gelem bantu utawa ora gelem padha nyedhi bantuan supaya Yahudi Nasrani nang kita. Terus ngeten. Nabi zaman cek sugeng meskipun teng Madinah itu tetap sebagai minoritas. Jadi dalam sejarah ketika Nabi teng Madinah mun ada pengawal sahabat Ansor itu dibanding komunitas Yahudi Nasrani tetap nomor minoritas. Jika orang munafik itu mikir, nah aku kancanan Muhammad gak prospek masa depan. Nah kancanan Yahudi Nasrani gak prospek, mereka mayoritas. Nah Muhammad gak ngarah lulus urip. Aku masuk barat-barat orang ngarah lulus. Karena Muhammad gak lulus tenan aku kadung anti Yahudi Nasrani sebenarnya urip lara ta. Lara kabeh jenenge nafsa antusibana napa? Begitu juga sampai sekarang gini. Tiang Islam sing pun kulino nek mati urip mak Allah. Misalnya yang sufi, bukan yang sufi, saya nyebut yang sufi. Dia hidup itu hanya merasa butuh makan, minum, merasa yang sekadarnya. Itu ketika bunga bank diharamno ya raja enggak. Tapi sampai yang kadung bermain dengan bank, tidak bisa hidup tanpa ATM, tanpa bank. Bunga bank diharamno ya juga gale tak ngambil. Islam karepe piye? Kebutuhan hidup diharam. Wes juga gale kok. Bunga diharamno gale kok. Karena yang kelompok bolak-balik masuk, pikiran sing wis nuruti nafsu. Iku pun level kedua, wis kadung level kedua ini wow, misalnya jenengan cara hidup itu konsumtif. Wis seneng blonjo, seneng gaul, seneng nang mall, otomatis sering permainan bank. Sehingga ketika bunga diharam wis gagal tenan. Wong deposito ono dhuwit sak miliar mangan bungane kowe enak era karuan ujug-ujug dadi hak. Tapi tiang kiai-kiai sing aranno bunga bank mergo alasane ra dadi bank ya nakalan. Tapi ra duwe terus napa? Haram. Mulane contoh kula itu sufi, tiang sufi, ukuran tiang sufi. Orang sufi tidak pernah janggal ketika bunga haram itu tidak pernah janggal. Bagi dia hidup itu ya kafafan secukupnya. Saya mau makan ada yang saya makan, minum. Aku wis butuh panjurane pengira. Ya aku butuh senak pangan ya ujung-ujungnya berat. Sing tau itu ya banu wis. Soal sistem di mana peredaran uang harus pakai bunga, pakai bank urusan sistem. Tapi tak pangan tetap beras, nah tahu be tetap banyak. Mulai cara wong sufi bener-bener nek mati urip pengiran. Wis bang permainan kaya apa, nek ana banyu gak apa. Hebat sistem perbankan nek ana banyu gak apa.
Kul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghoran fama ya'tikum bima'in. Nah. Nah, kalau nanti tangguti mahasiswa, Pak Bahak. Kok masih ada ya konsep yang mengharamkan bunga bank? Padahal kan nggak mungkin hidup tanpa apa? Tak jawab kue, nak. Kue oleh Islam dan sesat kok nemen. Lah kok sakit? Kalau kamu tidak bisa membayangkan hidup tanpa bank, kali-kali bayang urip tanpa buah itu ora iso. Kali-kali ngelem pangeran susah ya apa ya? Kue sering ngomong hidup tanpa bank tidak mungkin. Kali-kali sering ngomong hidup tanpa air juga ada mungkin. Padahal dengan ngaku fungsinya air kaitannya langsung pangeran. Hidup tanpa air tidak mungkin. Padahal air mesti kau pengen. Tapi tak ngaku fungsinya bank. Hidup tanpa bank tidak mungkin. Terus akhirnya ngaku di Cina yang ahli perbankan. Malah orang aja loh. Gimana? Terus pikiran betul loro sih. Lepas-lepas masuk akal loh. Kalau kamu membayangkan hidup tanpa bank tidak mungkin. Tanpa bank itu tidak mungkin. Gak mungkin. Tanpa berat juga gak mungkin. Nah, itu kan pikirannya tidak hijab tuh. Sering ngomong hidup tanpa bank gak mungkin. Tapi gak sering ngomong hidup tanpa bank. Padahal gue nak ngait no banyu mesti gue ingat langsung pengeran. Udah banyu kaitannya langsung apa? Pengeran. Beras gue kaitannya langsung apa? Kalau dia nanti tak. Terus Islam ekstrim untuk anti Amerika. Padahal dalam era global kan nggak mungkin ya kita ada bersahabat dengan Amerika, Eropa itu. Ya jawaban oke lah atas nama global kita tidak bisa menutup diri dari pengaruh Eropa, Amerika itu tidak bisa atas nama zaman global. Tapi lu ora mungkin meneh. Kowe ora iso urip tanpa banyu, tanpa oksigen, tanpa udara. Sekali-kali ngelem pengiran susah opo. Ketemu lho gandeng. Lho karuan ke kafir, ora perlu nasihat iku kowe cadung Islam. Susah ya, kok ngelem pengiran. Ngene lho, urip tanpa banyu ora mungkin. Berarti tanpa rahmat Allah ora mungkin. Tanpa panganan beras ora mungkin. Tanpa oksigen ora mungkin. Jadi kabeh itu faktore pengiran. Anggo sekali-kali kayak ngelem tanpa Amerika, tanpa Eropa mungkin lah, tapi kadang-kadang lah ngomong ngono. Oh zaman ngomong ngono. Jadi imanem dandani. Tapi tau sih bisa jadi total. Misalnya dia jadi kiai sebenarnya beraku sing Islam sapa yo tepo ono bar kowe ono liyane. Jadi urusan puasa jalanan pangeran. Mbak nomor sisi ngelem sinten? Pangeran. Iku jenenge wis makom alhamdulillahirabbil alamin. Wis roh maknane kabeh puji wae Allah. Tapi orang ngaji ra dom. Dina bawa salat alhamdulillahirabbil alamin ora karepe. Mergo agar kowe sering bayangno kowe tanpa banyu gak mungkin, tanpa oksigen gak mungkin, tanpa udara gak mungkin, mesti tawasul nang sedek pangeran. Mergo kabeh iku iso ngekeki. Betul akhirnya bener-bener tertanam nak ngono wis bener alhamdulillah. Rabbil alamin. Nyatane isih ana banyu, ana udara berarti Ar-Rahmanir Rahim yo welaten tenang. Itu yang harus ditanamkan ning gone wong Islam dan itu yang ditanamkan Quran. Kon bayangno kul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghoran piye dari suatu saat ra ono banyu fama ya'tikum bima'in ma'in sapa sing iso nekakno kul ara'aitum ini. Nggih. Tenggere surat Tabarak ngoten sedanten. Amman hadzal ladzi wajidul lakum yansurukum min rahman. Amman hadzal ladzi yarzuqukum min amsaka napa? Wis kok itu wong Islam kan bayangno ngono terus piye wong sing ngekeki rezeki terus saiki umum suatu saat rezekine diakhiri. Allah saiki sing ngekeki rezeki kuwe piye nek suatu saat in amsaka napa? Rizqah. Suatu saat Allah duka terus ora ngekeki rezeki. Begitu juga menyangkut musibah. Masuk sawangane ra ono apa-apa wong Islam kudu bayangno piye suatu saat nek ono ayat jalna ba'duna bayata wa hum naimun ti nek setiap saat disujuk ana gempa pasti turu. Utawa ayat jauh ba'duna wa hum yalabun ti disujuk ana bencana pasti dolan. Itu orang itu dilatih terus bahwa hanya butuh Allah. Ya ana bang ana bunga nek disujuk ana gempa gunane apa? Ana tsunami atau apa? Itu orang dilatih sama Quran dilatih. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghoran fama ya'tikum bimai-mai. Apa amina ahlul qura ayatahu ba'duna yuhawwahu malakun. Awa amina ahlul qura ayatahu ba'duna bayatahu malakun. Bulan balik, diwolak-walik ya pengira. Apa wong ngerasa aman setiap saat ana bencanaku pas do turu. Engko ana bencanaku pas do dolan. Sehingga tertanam dia merasa khawatir. Dengan merasa khawatir itu terus akhirnya kembali wa dzannu allamal ja'amina wa illa mereka menjadi yakin kalau situ enggak ada tempat lari kecuali ilang.
Nah, ketika merasa begitu, dia harus nyaman gitu kan. Ya ampun, supaya balik ning Allah alhamdulillahirabbil alamin inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi nyaman. Paham ya? Aman wis kok modern makom kula cek makom cek ora hukum. Iki makom senengane kok fatwa kok. Senengane piye sama cek makom itu santrine dulu. Urung makom mau iku ora urusan makom-makoman iki hukume pangeran sing disyariatno ning umat Kanjeng. Kudu dilakoni kudu dicatet. Dadi ora urusan makom-makoman, iki kudu ngono. Paham ya? Qala ta'ala fa asawu ayati sifat. Fata mongko menawa sapa Allah ayati. Iku yen ana sapa Allah sifat kemenangan ing nabi binasri siklan nulungi nabi maring nabine Allah. Di dari sini lan menangno agamane Allah. Al amrin min intihi utawa keputusan inti saking kersane Allah. Dihadki satri munafikin lan buka elek wong munafik. Waqti dohim lan melehno wong munafik. Faisbihu ala ma asarru fi anfusihim. Fasih monggo dadi sapa ngake alama ing atase perkara asaru kang rahasiane sapa ngake di anbusi. Indel wae dhewe ne ngake minasake sange mamang wa muwalat kufar lan napa ngancani wong kafir. Lagi dina hadis itu nate. Wa yaqulu alladziina aamanu ahaula alladziina aqsamu billahi jahda imanihim. Wa yaqulu lan yutabbiru iklan diwaca rofa wa yaqulu istinafan halidati istinaf biwalin lan wa. Wa duniha lan tampa wa. Jadi sebagian Quran boten wa yaqulu tapi yaqulu. Wa binasilan sebagian qiraat lan nasab. Berarti dua cara apa? Wa yaqula. Atfan kana nek atafno alama ing atas perkara ya dinampek. Alam mayati. Kok alam mayati? Ala yati no alam mayati. Ala yati itu bener sama. Alam mayati no ala yati. Ala yati. Sing wonten maneh itu iku. Ala yati ing atase lafaz yati kan wono. Fa sawa yati apa pas. Ben kula ono maneh. Wa tulan tasawwal ladina amanu wong sing iman ibadi maring sebagiane alladzina amanu. Ida kita nalika wis den buka apa satru mofa elek munafik tajiban krana gawa. Aha ula ya ana ta iku mung ngono akeh sok iku alladzina wong akeh aksamu kang padha sumpah sumpah ladina billahi lan Allah. Jahda iman lan banget sumpah. Wa ya tasbih hadhihi dikit banget iki wong akeh bihan dalam iman. Innakum lamakum. Satene wong munafikin lamakum sertane sira kabeh. Bareng wong munafik wis ketara eleke jebule ngono to. Qala ta'ala dawuh sapa wa ta'ala. Fitine ndang urusan agama. Habitat amalu. Wong munafik wong sing tukar-tukar akidah krana basa-basi iku habitat napa amalu. Amale dadi batal kabeh. Batal ati batal apa amal amale wong akeh solihati as-solihati kang soleh. Fa asbahu khosirin. Monggo dadi sapa ngakeh soru dadi sapa ngakeh khosirin atuna kabeh. Adunya ing dalam dunia berfadil hati lan dina wal akhirat lan tuna ing dalam akhirat bilika lan siksa. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman wanti sapane wong yartadda murtad sapa man. Yartadda bil fakti kelawan tanpa idgham. Jadi sebagian qira'an boten mayyar tadda mayyar tadid niku. Jadi sebagian qira'an apa ya ayyuhalladzina amanu napa mayyar tadid minkum ini jenis bil fakti. Jadi gak usah idgham berarti macane napa yartadid. Wal idgham lan idgham berarti macane napa? Yartad. Yarji tegese dari sapa man nikum sing sira kabeh. Kula nu mboten nate ngaji kira asap, tapi kula nu kulino maca tafsir. Dadi kira asap kula nu anut tafsir sing cara kula niku luwih masuk akal secara makna. Itu pilihan. Paham ya? Jadi memang mungkin jadi fakti berarti mayyar tadid. Nah, wal idgham ya apa? Mayyar tadid. Mingkum sangi sira kabeh antini sangi agamane manil kufri maring kufur ikhbar untuk iki ngabari bima alim Allah taala. Bima lan perkara alim ingkang mirsani sapa Allah taala wa ing tumibane ikhlas murtad. Wa qad dalan teman-teman murtad sapa jamaatun sebagiane wong, sebagian kelompok. Ba'da mautin Nabi sausi kabudute kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi mun biasa, ane trimo meneh sampean trimo kiai. Bisa seneng aku, saya ora seneng kok tersiksa iki bintu. Nah sak nabi berkabudut ya sing murtad. Hidayat sak nabi mawon ana wong munafik. Sampeyan trimo kiai gak siap ana wong tau seneng sak iket gedeng seneng kuwat ben gedeng kuwat urusane dhewe-dhewe. Karo sene kuwi ada kepen seneng wong. Kepen seneng pengen ana wis repot. Senengane urip digawe repot. Kowe tersiksa ra disenengi wong. Mergo kowe urung duwe makam mung senengi pangeran. Nek pikiran senengi pangeran oke. Jadi menurut saya Superman tambahan vitamin.
Kok vitamin C mana? Aku mulai kalau bolak-balik kabeh kesalahan wis kadung level kedua. Jadi kowe tersiksa ra disenengi wong, kowe kadung pengen disenengi wong. Berarti kowe pikiran nafsu. Karena kowe pikiran pengen disenengi pangeran wis. Jadi ra kepikiran, saat ini Gus Mustafa boten seneng jenengan Mustafa opo? Kok nggak jadi pikiranku seneng aku tak. Saya terima makhluk ngono ae. Salah. Wah, ya sama, Bang. Disenengi ya alhamdulillah, ra disenengi ya alhamdulillah. Nek disenengi sawangane nggo rame-rame ngaji. Dadi disenengi malah enak ra keganggu nek wis. Disenengi kenal ganggu to. Wae wong turu ono sowan yo ganggu ribet ae. Bukan masalah, bukan ada nopo-nopo. Jadi sak nabi mawon diganjar wonten sebagian kelompok sing napa murtad gak ada motif. Fato payati mongko bakal nekana sapa apa dalam khalid dadi gentine wong akeh. Meskipun ana sing murtad, tetep Allah gawe gantine. Bikau meniklan kaum. Yuhibbuhum kan seneng sapa apa hum ing kaum. Wa yuhibbuna lan seneng sapa kaum ing Allah. Jadi pangeran ini dengan keangkuhannya, dengan sifat kibriyanya. Di Allah dengan sifat kibriyanya ngandani kanjeng Nabi mat. Nak bar kuwi ana murtad Allah. Engko ora mesti ana gendine. Di kaum yuhibbu ma yuhibbu. Nah nek ada kiai ngaku hukum niku mawon. Misale saiki ngaji ning kene ra payu saiki wong kono semua ngaji ning ngaji ning family yo kok repot. Senengane kok repot. Lah dadi santri yo mau ngoten. Saiki tak ajeni mo ngaji dhewe. Jadi urip wis pokoke sing jan gak iso hindari ning Allah. Nek menungso gampang menghindari. Golek liyane. Kok repot. Ya urusan apa mawon bojo ki ngoten. Sampai ketika Nabi tukaran mbek bojone kok bojone harga dirine terlalu dhuwur. Mergo Aisyah ngrasa ayu terlalu narik awake pangeran ngade yo enak. Asarabuhu intallaqakunna yudillahu azwajan khairan minkunna muslimat. Ini wae bermegat kowe mbok bojo luwe apik. Dadi pangeran enak iki lho. Paham ya? Sampeyan ra iso bertak kula. Suatu saat misal ben jenengan kecewa mbek kula perkara partai, perkara selera. Ada terus saya ini Gus Pak kena izin lho terus piye. Mulai ini kena izin lho tak ora dia hati cangkemmu. Tekele rumah. Mulai di saya kena izin lho tak ora hati sing kan anu tak sapa. Musalah salam dhewe kok. Monggo kula pede mak ngono ya pede ora apa-apa. Kok repot. Paham ya? Tapi buatan krono sombong buatan, dan kudu ngeten lurus buatan ngoten. Quran ampun motong paman saat paling imin, paman saat apa? Paling aku ngapain iman ngono, paman saat apa? Sampai kafiran kok. Buatan ada nopo-nopo. Jadi mun jenengan ampun ngrasa buta teng obon buatan ada nopo-nopo. Urip buatan ada nopo. Senengi wong ya alhamdulillah, dikitingi ya alhamdulillah. Sampeyan tak kok hikmah gedeng ngono, malane nek kowe nak ndek kanca akrab. Ya nak wong sugih ora rawan utang, nek gedeng ra cocok melarang ana diutang wong iku to. Dia sampai cek main to gedeng ora diu. Wong ayu ben ngoten. Ana wong ayu suwine sombong malah nek ora selingkuh ora cocok. Lah nek akrab kok langsung senyume apik manis ramah malah rawan. Orang parani. Iku jenenge wataan tak terus ya wa khairu. Lah, kuwi sowe ora seneng wong ayu sing aku sombong, tapi khairul lakum gara-gara ora seneng ora selingkuh. Iya lho. Waduh, ana wong sugih sombong mlete. Ya alhamdulillah gara-gara sombong mlete ora diutang. Anak akram malah diutang terus. Wes kali-kali ada hukumnya pangeran apa? Yo nuruti nafsu, itu hukumnya pangeran. Iku iso wae wacan tak terus ya, wa khairul. Langsung wacan untuk ibu ya, wa tarul. Apa enak, mau anu Quran apa enak paling nyaman. Sama lo tak kecewa, saya kira kena izin dan nyari anak aku sopo. Oh, senengane kok repot. Butuh nyali lah, ngomongane iki butuh nyali. Tenan, bener kepikiran. Suatu saat wong guru kabar jenengan seneng kula nu
Sekolah zero pikiran betul blas. Blas ping orang ngarah jadi kepikiran betul. Imanku. Bilang gue na iman mulai cilik ya, terus mau orang ngono. Mau tenang sal, udah bisa ya menyaman baik pengiran. Soal mulang aja dikongkon pengiran. Ciri utama ulama kan mulang urusan cocok dua urusan langsung raja dan betul-betul. Kalau ada sebuah kajian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dulu mereka kaum muhajir itu kaum itu. Pak Sarolan isam Nabi lah semujalah dari Rawal Hakim Sohi. Kaum sing apik sifate piye? Azil lakin. Tegese wong sing santun, atifina, tegese sing sayang kabeh alal mukmin. Wong sing duwe watak sayang ning wong mukmin, aidatin ala kafir. Sing duwe watak angkuh, asidak, tegese watak tegas ala kafir. Itu sikap terhadap akidah ning wong kafir tegas. Akidah iso ditoleransi, iso bisa billah. Mereka berjuang ing dalam jalannya Allah wala yakhafuna la ta'ala. Lan ora kuwatir maibune wong sing maib. Kalau nuruti omongane wong ora ono bah, nek niat jihad ya jihad ora usah nuruti omongane. Ini dalam masalah sabilillah jadi ini kuwawa nek sampeyan nuruti nek niat jihad aja kuwatir omongane wong. Kama ya khafu kaya oleh kuwatir sebab munafiqun au munafiq wa mal kufar ing maidune wong kafir. Dari kalimat kriminal ausob temu kono-kono barang anti kriminal ausob fadlu wa iku utamane Allah yuti majasa. Paring sapa Allah ing fadl man ing wong yasa kang sana sapa ae. Ciri utama jihad itu ora kuwatir maidune wong sing maid. Ya mergo jihad itu butuh pilihan. Pilihan mesti kabeh angel. Mulane bolak-balik kula crita tenggene hikam ditutup ambek dawuh. Jadi teng mukot di teng akhire hikam Mas Baru ditutup mek ridon goyatun la tudrok. Golek ridane manusa goyatun la tudrok. Itu batas yang nang arah kafir. Terus hikam dari cerita Imam Luqman Hakim. Luqman Hakim ngandani anak itu kan nek prinsip bener lakoni aja nurut omongane wong. Ya terus jajal numpak khimar dituntun anak. Jare wong ning pasar wong tuwa digasan. Enak-enak numpak garam anake kon nun. Ya sampe sing numpak, bapake sing nuntun jare wong ngono anak kurang ajar. Bapake sing nuntun dhek sing akhire numpak kabeh. Piye karepe? Jarang kita numpak wong loro. Karepe piye? Kliru meneh. Terakhir nuntun kabeh piye karepe? Jarang kita nuntun wong loro. Sampeyan dadi kiai iki ngoten. Kowe ora melok partai politik. Piye wae zaman itu zaman modern. Untuk menjadi keputusan publik lewat partai politik. Akhirnya kiai-kiai sing cara berpikir gitu ya menganggap politik itu keharu. Tapi kiai sing ditekdir kok Mustafa Matur ya ditekdir janggal banget. Bener saya ya tepen janggal, pancen hikmah ya janggal iku. Mergo ora usah ning kabupaten ngaji ya ibadah. Ora usah partai-partai nang niat ibadah mulang ngaji di rumah ya napa? Tapi kabeh ana hikmah. Gara-gara dhek jagal politik akhirnya nek mati mulang jurumnya. Tapi sing politik nak pancen ikhlas sing ana hikmah. Bupati Abu Agomo dikenali kiai, sok nambah Nawawi ambu salat ora ya ora pantas. Jadi kan jurumah. Itu penting ya. Artinya pilihan ini mesti kabeh ngandung laumatan apa? Lain. Tapi kena wis niat ilallah, niat ilah ora usah kuwatir ora sofuna apa? Laumatan lain. Dia terus Gus Merian di ngoten. Kalau kiai kancaran wong nakal. Kiai kok kancaran wong nakal. Tapi nek wis mantep. Lah nek kancaran padha kiai ini terus tak takdilu kasih. Gunane kiai ku bener wong sing ora bener. Tesel kancaran ora bener iki njajal kiai kasil ta ora bener wong sing ora napa? Bener. Tapi ra rawan jenengan dadi ora bener. Lah iku wis pikiran suudon. Lah nggih berarti sampean suudon lho. Lalu sini istiar mesti ngandung resiko. Kalau pun jajan, misalnya kalau kiai, kadang ngonen kiai sing seneng kerja, alasannya beda toma. Tapi masyarakat darah ini kok kedunan, itu repot. Orang kerja nyufi, kiai potongan daerah di popo, tunak kuno, potongan arah tambah, repot. Ini sini iya, kerja dari kedunan, orang kerja dari arah salam. Sedengan orang dunia sedengan. Tapi tidak niat ilallah, niat lillah itu tuh wala khofuna napa? Laumatan apa? Lah, jadi yujahidina fisabilillah wala khura laumatan apa? Lah, ini sebaik.
penting hukumnya pangeran lah apa. Mulane dari hikam ngandani nak kowe salah. Kok kuwatir diomongno wong salah. Iku awakmu tangisi. Ya tangisi ora krana salam. Salam cek gampang disepuro pangeran. Salam kok pangeran menungso gitu. Jadi hikam ngandani. Kok nganggep pentingnya pandangannya menu. Mestinya kowe ketika maksiat yang paling mbok sesali betapa kowe janggol-janggol mareti ning suh tua. Harusnya kamu tersiksa pertama. Kenapa saya menentang hukum Allah itu parek ning suhtu kok malah tersiksa omongane wong. Jadi tobat pertama kita menyesali. Saya di mata Allah terus kayak apa sekarang? Aku berselingkuh. Ora usah nyesali. Gambar sing beredar itu urusane manusa ora iso ngisap. Lah aku tersiksa mbek omongane manusa dari hikam. Imanmu tobat. Kok ada manusa luwih penting dibanding di masalah kalau dari kiai, gara-gara salah terus gak dipengaruh. Kok kalau tersiksa mergo pengaruh hilang, imanku itu tak dandani. Mestinya kalau tersiksa mergo salah niku, salah nyalai hukum. Bang. Seneng lah santri paling seneng bekas desa iki serana pengaruh wis dadi. Seneng kok jatuh iki. Karo-karoan. Ngono wong asih tauhid. Tauhid opo. Ora plek-plek soleh-soleh dhewe piye karepe. Yang diswani sihat kudu wala kofuna la mata napa? Dari kalimat kenal asal fadlu wa itu taman Allah yuti paring sapa Allah ing fadl man ing wong ya saukan san sapa iman. Wa wa ta'ala wasiun bidat sing akeh jembari ae kasur fadli tekse akeh jembari fadl. Ali mun tegak sing pirsa. Dimanfaatkan wong dua kang teman iku ahli ini fadl. Allah langsung bersa sapa sing paling layak untuk fadl Allah. Ini ku tiang-tiang sing ikhlas. Sing da'i Allah. Wa man ahsana qalan apa? Mimman da'a apa? Ila Allah. Jadi sementing kita urip kumpul wong kudu misine wa man ahsana qalan mimman da'a ila Allah. Jadi kita kumpul wong mergo da'a ila Allah, aja ila Allah wa amilan apa? Sholihan. Wa nazara lan tumuran nama qala ibnu salam ya Rasulullah. Menibus dan